Cilikno ya, Mah. Cilikno. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Bawang masalah. Oke guys, jadi malam hari ini kita kedatangan rezeki lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebenarnya kita datangnya bukan malam-malam sih guys, datangnya itu tadi sore, cuma tapi lagi sempat ngunboxing apa malam hari ini. Jadi ini guys, tuh kita dapat parcelan lagi Idul Fitri. Lihat. Fitri, kamu dirayakan, Fitri. Iya, semua Fitri dirayakan. Tuh guys, lon. Iya. Guys ya, Dari sumpah, siapa ini? Aku ki, sih, aku pengen dikasih. Jadi ki aku mangkan di pasar kan, nukokno apa jenenge apa mie-mian nggo Om Toyo. Jadi ki bunda ki mampir kayak ning suatu toko ning pasar, kuwi ki kayak bangun jajan-jajanan iki lho. Oh. Nah, terus ki aku delok iki kastengel. Terus aku batin ngene, ya Allah, aku pengen kastengel. Aku ngono. Tapi posisine iki karena duit wis mepet, jadi iki gak usah tuku ngono lho. Tukune sesuk neh nek pas trep Apa tuku bodong. Bodong, tuku jajan bodong ngono. Terus mari ngono. Aduh. Terus mari ngono langsung deke aku mulai omah yo. Langsung. Gang sedilu langsungan enek iki teko. Dan iki Masya jerone kita enek kastengele, semoga enek kastengele, ya Allah, amin. Ini kita gosok-gosok Semoga dulu ya, semoga enek kastengele. Eh, jadi ini dipilih cah kok disilang-silang ngono iki pilih nendi terus silang. Jadi ini guys, ini parcelnya dari Mbak Opi. Mbak Opi lagi. Mbak Opi, ya Allah. Terima kasih banyak, Mbak Opi ya, udah aku terima ya, deloken. Dan iku nggo Bunda perwakilan sawah dan ini untuk aku dan bayi. Unboxing. Unboxing ya guys, bismillah, semoga nek kastengele, ya Allah, amin. Sumpah aku pengen banget kastengel iki, nek kastengel tak buka sih. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Apa ya? Bismillah, satu. Satu, dua, tiga. Ini enggak? Enek, enek, enek. Ya Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, Ya terus guys. Jadi ada putri salju. Ya Allah, Terus ini kue kacang. Iya mah, ini kue kacang mah. Iya, kue kacang. Ah, ya Allah guys, lan ya Allah nek kastengel. Nastar. Kastengel. Nah. Nah, aku menine iki roti kembang. Nah, roti iki. kembang coklat, roti Iki kembang. tolong ya untuk siapapun yang lakban. Aku paling jiris ngene iki. Dan nek gak ngono kan Iki dene piye ngabar. lho, Mbak. Iya, mah ngabar-ngabar tapi iki sing golek iya matane iki ya sampe Ya kudu ancene iku anu apa jenenge tantanganmu. Kan salah, ternyata iki sing jero. Kita coba geletak apakah bisa. Kalian mau dek? Gak doyan. Ning kene iki jenis doyan. Ya. Lah iya lah. Gedek-gedek kowe, kayak kei kowe tak kayak dhewe iki. Dia Mbak Nunane iki. Wih. Gak diluru Aku ah. iso. Ya Allah, tapi tak makan ya, Mbak Opi gak ngenteni, aku gak ngenteni bodo kok, sumpah. Bismillahirrahmanirrahim, Allah Yo, aku kesukaan yo pas pengen kastengel. Batik nek Cep. Mun iya yo. Ning Bunda ada aku gak tau mbok gawekno kastengel lah ndak, padahal aku seneng kastengel. Ya Allah, langsung dikirimi sama Mbak Ovi. Terima kasih, Mbak Ovi. Stres sih aku suwe-suwe tapi Nah, Yo aja ngelamun ya nek kesampet yo. Iya yo yo. Ya sumpah mas, di pasar aku pengen macam guys, sumpah. Ya kuwi entekno. Kayak ngono kuwi hal sing gara kene koyo apa koyo terlalu ngono gak sih? Ki piye carane? Aku wis ngoyak. Kau buka apa kui? Kastengel. Iki ae, gak usah bareng-bareng. Buka yo liyane. Aku pengen. Dene pengen membuka punyanya sendiri kok. Mbak Repake. Aku pengen buka sing putri salju ae. Kita kastengel. Ya. Kenapa? Tapi ya, kenapa kene mangan jajan ini iki mau stand pisan? Why? Dan kenapa dia ning pasar ki bermunculannya ki pas bodoh tak? Kenapa gak setiap hari bermunculan guys? Aku yo tuku-tuku wae, nek aku pengen. Iya kan? Makasih banyak, Mbak Ovi sudah mengisi apa jenenge keinginanku untuk aku mencoba kastengel ini. Nyidam, Mbak Opi. Bener. Nyidam dari Mama. Nyidam Kastengel. pentung. Terus lanjut, guys. Ya Allah, Mau Sahrukan ganteng ya. Wis tuwek cek ganteng ngene. Suara apa ini? Tikus wah. Wes, guys. Aku. Ah, Mau dilanjut nih. Ini no gula ya, guys. Ya kan, no gula kan? Sugar free. Ada banyak. Ah. Jadi guys, ini lanjut kita mau unboxing. Ini adalah baju baru untuk Al. Jadi apa jenenge, kita apa tetap kalian kan ada takok, "Mbak Ali si tiga Al di, guys." Tetep pengen kok, guys, santai. Tetap keliling kok. Jadi mari kita buka ya, guys. Ini yang untuk Al. Anu yo, packagingnya rumah aku kok pasnya pas banget ngono. Wah, ya podo maplak sampe ngono ya yo. Berarti instingku ya tepat. Bayar. Oh guys, ini podo karo ya yo yo plak malan. Nah, kita coba buka ya, guys. Apakah Ukurannya pas. Ukurannya ini pas? Ini ukurannya M. Cilik. Eh gak pas. Alhamdulillah. Pas, alhamdulillah, masya Allah. Terus modelnya tak gawe simple aja, guys. Aja enek sing koyo sampai sing mencolok ataupun piye Karena gitu. kan cek remaja. Soalnya kan jadi remaja, jadi kalau mau kerahe terus juga sakune gini. Jadi sedete iki coklat peteng ambek coklat padang. Ya mirip ya. Mirip aja lah. Podo eh. Terus kisarannya iki iso sarong karena ada ukuran pondok yo sarong kayak sarong ya kan. Blok eh. Tuh. Tenang mana? Plek. Oh iya, rada nom sithik, tapi teksturnya padha kabeh. Teksturnya podo to. Sak kain-kainnya padha. Ya ora apa-apa mah. Anu beda warna. Nek iya yo itu lebih ke gelap e. Tapi yo padha itu sak tone. Wis padha, ora apa-apa. Wis lengkap, guys. Alhamdulillah. Wis ditukokno kabeh, wis ayam ya. Dadine wis apa jenenge, wis ora enek sing mari-marinan. Nek kalian takok kali tuku, Buka-buka. gak usah perlu tahu ya, guys, aku crop top aku. Aku anu, kalau nganggo singlet. Terus apa jenenge? Apa hot pants. Gak tau enak lho, Mbak. Wong kudu kok ngono. Astagfirullahaladzim. Kudu langsung menaikkan viewers. Oh ngono. Jadi sungkem ambek Oh, aku sungkem mbek mamaku, berarti aku nganggo hot pants sampe crop top ngono kuwi. Biar fit. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Apa namanya? Fit body. Apa ini, buka apa? Iki yo buka. Aku tak buka no, aku mau buka. Saya buka apa? Terus aku yo. Ngono ra iso wae. Carane iki dipikir secara logika. Oh, Ya. iya. Tumben, guys, ini tumben. Kenapa ya rambutku ki nek pas teles ki apik ya yo ngene. Terus nek pas kering ki koyo ini ki keset-keset piye. Lah kan kowe mixan dari rambutnya Bunda apa? Bobok. Dibobok campur Ngecocok. Piting. Ora penting. Ini ngene aku. Mari yang punya dulu ambil. Udah kok, iki punya kita semua kok. Karena kenapa nek Putri Salju aku senenganku saka tengah. Kenapa? Alay kalian tuh. Langsung lumer. Mbak, enak banget sih. Enak banget. Kan biyen kan cilik mula aku lu seneng ki. Iya, ngantuk. Terus baterainya masih lowbat arek. Ada sobek. Jadi ngantuk nih. Dua manusia iki model iki yang terus barisa ya, guys, ya. Iki kelap-kelap sithik, bareng samsek sampai isuk. Wis lowbat ya ning wis. Baterainya kena tit tit tit. Kan bukan turun jam 8. Iya, memang harus Ya bener emang. Iya, wis 8.30 emang dia wis ngantuk. Wis, bobo. Udah bobo, wes. Dah. Semangat bobo. Eh, ditebasi sik kasure ya. Jangan lupa mimpi. Dia wis ngantuk makanya dia. Jangan lupa mimpi indah. Ya, ini kan tidak menentukan ya. Kenapa nak ngiling nong ngono ning kartun jangan apa mimpi indah ngono. Oh, perkataan Night, baby. mungkin perkataan adalah doa. Mimpi buruk. Selamat mimpi buruk. Enak banget. Aku kayak yang mangan putri salju yang Kalian roh kalian bayi ya, jadi lagi kalau dibuka sari putih. Iya, bener lah iya. Tapi boya ini kan wong kan Ini kan ini bayi kan ya gak ngurusi ya kan ini. Jadi aku buka, guys, sumpah dia nek orang bodoh gak oleh, guys, dibuka pasang. Wong apa maksudnya di beno, sak enek plastik plastiknya di beno. Jadi kok tamu apa buka sungkan. Kayak kesana mau jajan yang gini. Terus akhirnya Ancen sampai ora niat, berbodoh. Ora niat dikekne. Iya, sampai berbodoh ini terus ijek ngono. Aku angger aku jenenge angger apa mbak jajan ngono aneh ya aku ngene apa aku kan gak ketok ya cek lan pelan aku ya kayak dawil-dawil ngono kayak apa omongan terus nek ya wis meneng ae ngene terus kok liyane. Kan menurutku nek iki kok iki. Nek iki enak sih ya, tapi iki iki rada kecoklat, iki kok vanila, terus kok enek kedule sithik saos lainnya. Oh, ini apa, Boy? Kan dhewe bukan nek lho nek. Iki apa? Apa kacang ya? Kacang. Ini vanilanya gak sih iki? Mana isi vanilane? Iki nastar. Aku nastar ini gak sing maksudnya aku ini nastar ini bukan gak seneng, guys, ya. Cuma tapi anjing ini iki jajanan favorit itu apa, guys? Wajib komen yo kalian. Aku kastengel nomor loro putri salju. Ini adalah wis wow. Aku satu putri salju, dua kastengel. Pokoknya alhamdulillah banget, guys, kita paringi Mbak Ovi. Terima kasih banyak, Mbak Ovi. Ya Allah, love you, Mbak Ovi. Love you, love you, love you, love you, love you, love you. Jadi kita beratus, guys, lagi bareng seputar kabeh. Sama yo lagi bar apa jenenge ngurusi kehidupannya di sana dan aku yo lagi bareng mbah limang gilingan. Dewean. Dewean mulai gerai, mulai jemur kabeh aku dhewe. Limang. Dan aku tidak ada yang namanya emosi, tenang, kalem, santai, tidak ada yang gundul, tenang. Adanya barang dilempari, apalagi yang dilempari ya tadi nggak tahu lah ya. Astagfirullahaladzim, kene le aku malah bersih rumahku iki, terus aku mari ngono mbah mah aku dengan tenang, relax, kok iso. Ono kok iso dihitung, guys, setahun pisan. Enak bocah. Aku kayak iki kelingan. Eh, mau yang gue iki nanti. Lho, Mbak. Terus sini mau limo. Iya. Iya, kecil siji. Apa jenenge? Eh, lu enggak puasa ya? Enggak, kenapa? Aku nek mangan putri salju eling tantrini sapa ning omah ya. Iki seneng apa eling selalu eling nek apa jenenge gawe putri salju eling aku. Jadi koyo dingengi nek aku gak ndang rono dingengi ngono kuwi iki lho cek enek ngono. Kenapa masih ada makam Jo kan pas Natalan ya. Hai, teman-teman ini. Nek tante Lini melihat, hai. Hai. Tante kirim dong. Kowe kan seneng ya koyo gobek-gobek ngono kuwi iki. Makane iki koyo Tapi kok bagus enak enggak sih, Pak? Enak kan? Nagih, guys. Terus aku pengen minta WM. Apa? Kan milik bersama. Mbak Opi, makasih banyak ya, Mbak Opi. Ya Allah, Mbak Opi mah. Eh, tapi kayaknya dia nanti yo ngomong gak sih? Wah, kok pengen jajanan sing kuwi gak sih, Wah? Sing pas ngene Mbak Lina. Terus mulai kene ngomong, Wah, tuh ngono kuwi gak sih, Wah, ngono. Jangan. Wow, saljunya sangat-sangat melimpah ruah. Rasanya ini kok lumer iki kok. Wis 15, Gun. Wes. Untuk kan? Ya wes, pemirsa semuanya, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten selanjutnya. Salah sebelumnya seperti like, komen, dan di subscribe, dan share banyak-banyaknya. Dan coba nyalakan tombol notifikasi. Tuhan ngomong ngomong diparingi seger waras, panjang umur, sehat selalu, diparingi kelancaran, dijauhkan dari mara bahaya dan juga bisa, sehingga lagi semoga cepat sembuh. Saya belum dipermohon jodohnya, semoga cepat diperdoakan jodohnya. Mati. Udah nah. Ini apa? Ini apa? Sampelku. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.